Nuwun sewu. Kula nyuwun pirsa. Rama Yai wonten Lathaiful Minan. Iku dipun jelasaken bilih. Mursyid ingkang mutasilu sanad. Mursyid sing sanate sambung ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku mursyid ingkang dipun idini iyanan, diidini sing ngedeng kali Kanjeng Nabi. Meniko atosipun boten sekedar silsilah, silsilai sambung boten sekedar ngoten. Nek namung silsilai sambung, kula niki silsilah kula nggih sambung sampai Kanjeng Nabi. Kula murite Yai Jalil, saya murite Kiai Mustaqim, Kiai Mustaqim murite Syekh Ahmad Ngadirejo Sulu, terus niku sampai Kanjeng Nabi. Niku silsilai sambung sampai Rasul. Tapi mboten enten kula diirini langsung Kanjeng Nabi dadi mursyid, niku mboten enten. Kados kula niki mboten berhak dadi mursyid. Dadi mursyid niki mboten sembarang. Saniki dadi mursyid niku rebutan. Ana royokan dadi mursyid. Iku dhe tulung aku mboten. Mode sandiliyah niku nek enten guru duwe murid, ternyata murid niki luwih dhuwur derajate timbang gurune. Niku kemulsitan diserahaken murite. Mboten kok terus kemulsitan niku diwaris winaris, mboten. Nah, saniki kemulsitan Romo Yai Abdul Jalil, kemulsitan. Sing kula aturaken jenengan niku wau kula ditimbal niku bakdo isak niku ngantos subuh. Ngantos subuh. Niku kula nakletaken niku wau. Didine Kanjeng Nabi ingkang langsung niku dos pundi ya. Kula nate didhawuhi Yai Shodiq. Terus panjenengan niku nate didhawuhi Syekh Mustaqim Ziawah Wali Songo diderekaken kalian santri Songo. Dipesen kali Syekh Mustaqim, gue nek petuk apa-apa aja ngomong. Aja kondo-kondo kancane. Engko wae nek wis teko omah musyawarah. Mau dipetuki apa. Iku ternyata kanca Songo, nggih, muridé Syekh Mustaqim Songo, Ziarah Wali Songo niku dipetuki Kanjeng Nabi kabeh. Tapi setiap teng makbaroh setunggal sing dipetuki tiyang setunggal. Dipetuki Syekh Mustaqim ngelungaken kitab teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngelungaken kitab teng Kiai Abdul Jalil. Mengke wonten makbaroh setunggal malih sing dipetuki setunggal malih padha. Syekh Mustaqim ngulungaken kitab teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngulungaken kitab teng Syekh Abdul Jalil. Sampai akhir tekan Wali Songo niku sing petuki setunggal setunggal. Terus kula niku nyuwun pirsa Yai, kula niku nerunyam. Kula nyuwun pangapunten. Sebab kula niki wonten jumbanku gangge taken-taken nanti ya. Kula niki mboten saged napa-napa nek mboten enten bukti. Nawi kula ditakeni mboten saged jawab. Mila kula niku kurang dugu. Badhe nyuwun pirsa panjenengan. Napa nggih Yai? Yai salahku dawuh nggih Yai Jamal. Tiangi sinten mawon kuatah lintune sing nderek tengene sarian niku nggih kathah sing disumerpi. Lah sing nderek teng sarian niku jenenge niki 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 niki. Niki kula tulis teng buku kula. Kula tulis. Niku kula dawuhi masalah kemursitan, kemursitan ku sampai subuh. Barang subuh kula pamit nembe parem. Dinalika niku Yai Jalil niku biyen tasih umur 13 tahun, nggih. Seumur 13 tahun, cek dulinan layangan.
Niku kali Syekh Mustaqim ditimbali Jalil, wong iku biaten. Syekh Mustaqim sik meger-meger. Yai Jalil tasih umur 13 tahun dikengken biat. Dibiat kali Yai Jalil. Bar biat men medal malih dolanan layangan malih. Kula didawi langsung kali Yai Jalil. Yai Jalil niku mulai biat insyaallah tahun 72 utawi 71. Biat sing dados mursid ngganteni apae. Niku bimbingan niku sedaya kula langsung saking Yai Jalil. Dadi Robitoh niku le gambaraken Yai kaya kacamata. Kaya kacamata wonten Yai Jamal. Kacamata niku nek didereng didamel dideloki dhisik kacamatane dideloki. Nek mau didamel ngeten aja ndelok kacamata, deloken tulisane. Mergo kacamata niku dadi perantara ngubungaken tengene tulisan. Nah, tulisan niku gambarane Gusti Allah. Kacamata niku guru. Nah, dadi guru iku sing nyambungno murid ning nggone Gusti Allah. Sing nyambungno niku guru. Mali kudu Robitoh, Robitoh niku tegese hubungan. Robitoh hubungan. Dimulane sadurunge maca Al-Fatihah niku mbayangno guru diluk nggih, mbayangno Yai Jalil. Lillahi taala Al-Fatihah. Nek wis Al-Fatihah cul aja ngenengen Yai, tapi konsentrasi ning nggone Gusti Allah. Pun cul bon niku terus jeruati eling Allah, terus eling Allah, eling Allah. Yeah. Sampai tekan dikir la ilallah jeruati la maksuda il Allah. Yeah. Niki jeruati digawe Allah, Allah. Ya Mustaqim kena apa? Dulu iku kok ngongkon murite nderekno Kiai Jalil. Nggih, okay. Ziarah Wali Songo. Niku husnudun kula saking bijaksanane Syekh Mustaqim. Buku putane Kiai Mustaqim niku kakung-kakungku kuwadah alim-alim, mondoke dangu-dangu. Enten sing basa teng Mesir barang. Ngaten. Sing bajeng sing jalan niku Pak Yai Arif. Bar Pak Yai Arif niku lajeng Pak Yai Ghafur. Bar Pak Yai Ghafur Pak Yai Ali Murtado, nggih. Niku kadah niku putane niku istri-istri-istri, kakung-kakung, istri-istri. Yai Jalil niku bontot kakange ragil. Niku didulok saka kakang-kakang niku alim-alim Yai Jalil, nggih. Niku Yai Jalil kan nom dhewe. Nom dhewe, putra kakung niku nom dhewe. Cara sing biasa cekel-cekel kitab niku Ki Arif. Niku pas tak sampai tekan Mesir barang belajar niku. Nggih dadi rektor, dadi dosen ate nggih tengene Tribakti niku Lirboyo. Lah bijaksanane Yai Mustaqim nggih kemursitan niku tengene Yai Jalil iku ben disakseni mek murid-murite. Ngoten lho. Sing ditunjuk Kanjeng Nabi ku sapa? Ngoten. Ternyata murid songo niku nyumurupi sedaya sing ditunjuk Kanjeng Nabi sanes Kiai Arif, sanes Kiai Wopur tapi Kiai Abdul Jalil. Bahkan adike sing nom dhewe.